Kompak no. Ya, ya. Kanca-kanca duwe Jolaras Indonesia kompak. Heeh, nek pas melek. Lah iya. Ngantuk ya lek nabuh ki kudune ditabuh pencone ditabuh sebelahe. Ya, ya. Kanca-kanca duwe Jolaras Indonesia Lumadi, Lumadi. Ya, setelah pentas kemarin ora keliru saka Boyolali, sesepuh duwe Jolaras Indonesia mengadakan rapat. Oh, ngono ah. Rapate sing dirembuk perkara apa? Perkara Mbak Denko utawa Mbak Deni. Oh, Mbak Deni, heeh. Saka usule ling beduk, oh karo sing ngenong. Oh, ngono ah. Kapan-kapan Deni dilebokne meneh ana ing duwe Jolaras Indonesia. Oh, ngono ah. Disembadani bengi iki ya nggih tamba kangen kanca-kanca duwe Jolaras Indonesia. Heeh. Denko kuwi kelahiran asli Nganjuk. Oh, ning sing bertahun-tahun biyen kuwi melu awake dhewe. Oh, ngono ya. Heeh. Sawetara bayi terus leren lek nyinden. Lah aku krungu kabar kok iki nyinden meneh. Ha iya, tak tarik kembali. Oh, ngono ya. Gen nggih hiburan Pak Yon karo Pak Tahan. Oh. Do kangen karo Denko mula wingi. Ayo Den, nyinden meneh ayo gabung kanca-kanca duwe Jolaras Indonesia do kangen karo awakmu. Wah, ngono. Nggih, Pak, nggih, Pak. Prei to, nggih. Lah, sasi iki pripun? Blong ngono jare. Oh, ngono.
Iya, iya. Mulai iki ditampilke anu Slendro songo. Wah, ngono Support isik ya, supaya itu Mbak Dini supaya jumeneng. Wah, ngono Mbak Denko, Apa supporte? Sampak songo sesek. Mandeke ora perkara dalang nek mung dikenekke tok karo Deni mandek gamelane. Oh ngono. Ah, urung lek joget anu serampat yo, ranundung ndak dong. Iya. Kocelok. Nah, kaya wong step to, Mas. Nah, kuwi batine anake ndelok mboke joget kaya ngono. Ibuku nek kentuk ngono malian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Denko. Oh iya. Mike wis wedi lho petok kowe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Bapak Ibu sedaya. Wes, saya Sugeng dalu nggih. Omongane kenal nggih Bapak Ibu. Alah. Wes genah omongane kaya wong wedok mendem gadung. Sanes gadung, Mas. Apa? Kecubung. Kecubung. Nggih, kersane luwih keras. Piye kabarmu, Den? Alhamdulillah sae. Sae, nggih. Saiki anakmu pira? Kalih, nembe kalih. Wah, lagi loro ya. Nggih. Lanang-lanang ya? Nggih, lanang-lanang. Iya. Nah. Piye kegiatanmu apa iki? Kegiatane nggih dodolan, Mas. Oh, dodol apa? Duh, napa-napa tak dodol kok, Mas. Apa mau mak dodol? Wong cerdas kok, Mas. Contone? Kecap. Oh iya. Gula. Gula, Kadang ya dodol klambi. Iya. Oh, dodol kusen. Wah, kusen hubungane klambi karo kusen. Kusen iki kayu Ya sak serku to sing dodol aku kok. Oh ya wis. Heeh. Engko dodol amben. Amben. Dodol piring. Heeh. Kabeh tek modali. Nggih niku, Mas. Lah wong ngenten iki kahanane kok. Oh, ngono. Nek lancar-lancar wae. Alhamdulillah lancar, Mas. Syukur. Suarane janji kaya lampor lho ya. Lho sing lanang ra iso lemu, ayo suarane sing wedok kaya ngono. Iya. Pun sudo Mas suarane kelong loro, Mas. Oh, wis ilang loro. Lho bengok ping pindho kok, Mas. Ya kayak lahirnya normal kabeh ya. Alhamdulillah normal. Syukur. Jenengan iso mbayangne apa gak nek aku lahiran kae? Ora iso. Mosok gak iso mbayangno. Paling nggih mau nggih wahing metu anak. Oh, perucut ngono. Lah ya syukur. Iki kanca-kanca cak omongke mau bener. Nggih. Den, kanca-kanca Mas Haryono, Pak Tahan, utamane para bini sepuh. Iki kangen karo awakmu. Kok pini sepuh to, Mas? Kok koyo tuwek. Lho, sesepuhing para kanca-kanca warang anu wiyaga lah Mas Haryono sama Pak Tahan. Itu lho maksudnya. Jadi kapan dijak Mas? Ya. Kita mbok kangen. Anu kangen kalih kula. Kangen. Nggih, alhamdulillah. Mas dodol nggih kangen kalih kula. Iya. Kira-kira kok meneng ae ngono, Mas.
Di apal kabeh ya karo kanca-kanca Dik Eli. Alhamdulillah. Enek 1 2 sing Dik anyar. Nggih. Contone sing endi? Sing endi ya? Sing anyar. Ya. Sing anyar. Sing nyelinti. Lindi ya. Karo ning ngethuk kuwi. Sing ngetok endi? Barel. Oh iya. Nggih anyar. Alhamdulillah. Aku wis gak doyan Mas nom-noman Mas. Ora doyan nom-noman. Doyane tuwek-tuwekan. Ladenane penak awak dikek remason ngono wis seneng. Ya, dijejek matek Mas. Kowe arep nembang apa? Nggih. Diaturke kelawan kabeh para pamirsa wonten ing Nganjuk. Nah, iki ning nggon daerahmu dhewe to iki? Nggih, laras. Heeh. Omahmu kaya ngendi Nganjuke? Mah kula nggodang. Oh, Gondang. Nggih. Wah, aku sering sok Borono nggih, Ben. Mosok Mas? Heeh. Golek apa? Adu pitik. Oh Yo iya dalang. bener. Bener kan pusate Mas. Oleh ya. Yo mayang kok ya. Jago nih, Heeh, jago. jago. Sing liring kuning apa sing Anu, ayam cemani. cemani? Ini tumbal. Nembang apa? Ayo atono. Nggih, niki rencang-rencang merindukan aku menyanyi apa dadan. Ayo. Ayo, sing penting aja bangsa sing wis kaprah Jawa-Jawanan iki kowe Banyuwangen apa Jawa Baratan apa Banyumasan terserah. Nembang apa? Wis kulino Jawa wis kulino krungu aku. Nggih. Kersane enten sing beksa nggih Mas. Nggih. Apa? Nembang apa? Lho, Nggih Banyuwangen mboten apa. Banyuwangen nggih? Nggih. Lho iki lho ana pamundhut, Nduk Den. Nggih, napa Mas? Dari panitia nyadran Dusun Sumbersari, Desa Mojokendil Ngronggot. Nah, iki. Tak wacane siki. Wandel kertase. Dari panitia Sumbersari. Assalamualaikum Adalang, waalaikumsalam. Kula saking panitia nyadran Desa Sumbersari Ngronggot. Sampun ngantos sesupen kagem dulur-dulur. Dalang kangko saged mirsani pentas Mas Kangko wonten ing Dusun Sumbersari Mojokendil Ngronggot Nganjuk dalam rangka nyadran benjang dinten Sabtu malam Minggu tanggal 17 Mei 2025 dengan bintang tamu Yudo dan Mondol. Wah. Dimeriahkan oleh Brewo Audio. Wah iki seneng aku iki kanca-kanca iki. Ya iki sound gorek iki kok. Ya. Sorek Mas. Nggih, nyuwun gending campur sari nggih, nggih kula aturaken Pak Budiono. Nah, nggih. Banyuwangen yo Den, coba. Nggih. Diaturke marang para sutresna budaya, para rawuh ingkang dalu menika ngestreni anggone Mas Rukianto sak keluarga. Kawantunaken umbul donga utawi kirim donga. Maka Bawa riyen nggih Mas. bawa sikno. Jadi cepakne kendange Mas. Iya. Lah HP nanae lho Mas. Tak bacok lho ya. Suwe ra baca uang lho kuwi. Lah ya wis brengose kandel. Rambutnya entek saiki. Mikir konangan bojone. Walah. Lo aja yak-yakan. Mula ki sing pinter. Lo sing pinter ben ora konangan. Wis tak omongi to, aja wong sak rombongan konangan. Ya, coba. Ya niku konangan niku jalarane mari niku to Mas. Lah iya, lama konangan yo ora mari. Wis kan zina iki iso nggo dhewe pisan. Nambang Mas. Nembang. Nanang guyu-guyu Mas. Heeh. Ya arep melek ya ora iso kok guyu tok. Matane nanang. Lah iya. Mari iki kene karo nanang kuwi. Wah, apik suaramu Den. Dereng. Urung to ki mau. Dereng. Tak wis muni. Dereng. Lah kesusu krungu aku. Yo. Mampiat manyun eman suarane Kita iki saene nek direbapi ya Mas. Oh iya direbapi. Saiki karo ngerebab kok sentimen ngono. Kersane mboten tiktokan. TikTokan ora mudeng TikTok. Kali direbapi. Kali digambangi. Apa? Gambangi malah
maca buku ya, Mas. Kok kayak kutu buku kok. Kutu buku. Heeh. Karo Tangan kutu musim, air. Pak. Iya. Kayak bakul arem manis. Ya. Kok nunduke kok ora padha ta ki mau? Saya udah terkecoh karo kecantikane Denny dak. Terpesona kan. Terpesona. Terpesona apa gila, Mas? Ning orang awakmu kok cilik saiki timbang dhisik ya? Nggih, kula diet, Mas. Oh, diet. Diet. Dietnya apa? Diete nggih olahraga kalih pola makan. Oh, tak kira tangi turun dodok sama diet. Buat teman-teman yang mau tanya boleh DM di TikTok saya. Denny Denko ya. Jangan lupa di follow. Karena promosi sekalian. Ya. Terus kayaknya Mas. Terus ke? Tak ngantuk. Ya. As. Yuk. Piye, Den? Sing ngendang energik to? Energik. Energik. Tapi wis sudah. Kok sudah? Rambutnya dikepras. Oh iya. Kok randase pisan. Aja. Lek rau piye lek ndase dikeperas. Kan Mas gak usah sakit kepala. Hah, ya aja. Nek mimik piye nek ora nek. Disuruh ndas malam. Masa nengane mimik gede kok. Saiki ning kene awakmu melu dalang sapa Nggih sinten-sinten derek, Mas. Oh, mboten dirombong tiyang ngoten. Mboten. Ora dirombong wong akeh. Dirombong wong akeh yo. Sowek, Mas. Aku nonton kae awakmu melu dalang anakku si Akbar ya. Nggih, kadang derek Mas Akbar, kadang Mas Badar. Badar. Nggih, kadang derek Pak Ali. Oh, nggih, Pak. Anu anake Mas Joko Suwani almarhum sapa? Bima. Tukulan-tukulan nganjuk luar biasa ya. Nggih, luar biasa. Semangat terus untuk belajar dan Alhamdulillah, nggih. berkompetisi. Nggih. Kompetisi. Saniki nggih semakin kathah, Mas. Apa sing makin akeh? Semakin kathah sing belajar dalang. Oh iya, Jos. Pangestune, Mas. Dalah kowe mulih neng Nganjuk ora melu DLI, aku wis entuk ganti Mbak Retno Jongke. Oh nggih. Awakmu mangkat ki muket sore mrengu terus kesaing dhek karo kowe. Sing disaing apane jare kono apa wis jenenge kembarane Niken Salindri. Lek kuwi kan seledri. Ora,
Combe enak. Modele bentuk-bentuk omongane barang ya kaya kowe. Lah napa nggih, Mas? Heeh. Nek cobi Mas, cobi mriki to. Ya engko kowe lek ora duit karo Nanang ora gelem kok. Oh, ngoten. Heeh, ya. Gak pengen duit karo aku. Maka ben bareng-bareng ngoten lho, Mas. Ya. Aja ora gelem dek. Kalah sorot. Isik mana iki mau? Isik ya. Tasik. Gumelaring yo kayak mah nabuhi kadek ketek itu teman-teman. Taman menyaring ya teh. Taman Sari Nusantara. Bajoke gerajakan Banyuayu ya, Den. Oke. Diaturke marang Sutresno Budaya, ribuan orang yang menyaksikan selain yang ada di lokasi juga ada yang di live streaming. Dalang kanggo asli TikTok uga wah ribuan orang. Mas Imam Ambon. Wilujeng dalu Mas nderek mirsani saking wingking winggih Mas Imam Ambon kuwi DKC. Dwija kanggo klub Nganjuk uga PDKP. Pandemen Dwija kanggo Puthuk Rejo. Oh, ngono ya. Saka Pak Kertasana kanca-kanca kepuh Kertasana nderek wungon. Nggih. Salam bekti kula kagem panjenengane Rama Widodo ingkang mapan wonten ing Kepuh Kertasana. Ya. Njing napa ringgitan malih Rama? Ha ya, Mbak Tia Murti ingkang wonten ing Singapura. Nggih. Wilujeng dalu mangayu bagya menika Pak Tia saking Singapura badhe nyuwun lagon selendang biru. Itu sumber matur sembah nuwun. Ya, Oke banget sing nyuwun lagon. Yuk, kaya ngapa? Keplak kendange, Go. Yuk, gerajakan Banyuwangi. Mbak Mini, terima kasih.
It Demang Lope. Thank you very much.